Ini kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia tuh pernah dengar Nabi itu dawuh, "إن الله تعالى جعل تسعة أعشار الرزق في التجارة." Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu في التجارة. Andaikan rizki itu 10, sembilannya itu في التجارة. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai, jadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah, memori-memori di Mbah Alim cek eling. Tapi saya kira kedonyan. Ya masuk akal. Pak Baha, menurut saya ibadah paling baik itu berdagang. Kiai sekali medit itu bener rokok, Pak. Perkara ini tau ngamal. Nak pedagang ora, tetap swarga. Kok iso jadi? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medit neraka, duit ra golek kok medit ya. Nah, dia anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang medit lah itu tetap lomo, Bapak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nak kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medit itu praktek tenan dene, tapi dene di keyakinan medit itu tetap barokah. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lalu kanca-kanca sing meragi mriki, nak kepengin medit barokah iku dagang. Wis aku bayangan medit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih nang medite kebablas. Lho nggih to, pedagang ku sak medit-medit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan. Misalnya kayak di bis, ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis, bengkel, itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2000. Wih, iku ya ana sing mondok, ana sing wong soleh, jadi karyawan macam-macam. Ya nak bener ya. Jadi dia ngidolakno Nabi mergo Nabi ku pedagang. Ora ana apa ning sejarah Nabi ku kiai, sing kono tak wis Nabi kok dadi kiai cangkem wae terus tok dindi. Dia alasane ora ana sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi Nabi kok dadi kiai barang. Oh, nak ngomong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi Nabi juga napa? Dadi ya. Artinya ya mau كل حزب بما لديهم فرحون. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakas yang soleh, nah soleh kalau boten tertarik, orang soleh kok itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah. Kalau apa ya. Nah, kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lha lah sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati ini ibadah atau musibah? Mboten jawab mau. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, yo manfaat tenan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Ki Masykur. Dulu A.H. Nasution siapa itu? Ya dekat sama Ki Mahrus. Ya banyak lah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena pahamnya nopo? Kiai, betapa ateis musibah. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kalau bakas sing soleh, lho sampean ora usah terus ono kiai iki mu proposal, mboten, iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Lah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah, gunane apa, Gus, saleh ning dhuwur gunung mulang santri tok, iwak nguyahi segara? Wis ahli sunnah di ahli sunnah. Kiai yo aku iku ngiyaini wong rung ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku taqarrub dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya, bolak-balik كل حزب بما لديهم. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo? Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu, setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya, Ali Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo? Aziz. Sekarang turun yang sekarang jadi raja itu. Jadi muni Arab Saudi pada karo muni Indonesia Soekarno katanya. Muni pada karo muni Indonesia Soekarno. Ya, Arab Saudi jenis Arab tok asline. Cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nak ora turunan Saudi gak iso. Ya wis dadi rojo, dadi Ali Saud, napa? Jadi kayak aja melok-melok ngomong paham, wis pokoke ke ben roh. Contoh itu betapa pentingnya ulang sun ikan. Ya nyatane tenan. Kados pilpres kemarin, bos sama mungkin benar. Cangkruk teng mriki kathokan cekak, wong wedok maksiat dosa. Nah, ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu duwe barang. Kan jawab mawon sudah. Lah, ini dakwah bil hikmah mbek kan. Dan itu ya tidak menyalahi Quran وجاهدوا بأموالكم. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalih ngeten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah, sing sugih ora apik mergo ora kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi digo maksiat. Lu siapa kok ngusir sing duwe? Gampang di. Nah, mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah donga sugih, perkara ini nggo kombinasi. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah, maksudnya ge. Nah, donga ngeten apa, Gusti, contoh melarat mboten kula nggih mun wonten lho, Gusti. Kadosnya tidak mendesak harus saya, apa? Tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo Gusti dadi contoh menapa? Paham ya, terus nahi mungkar niku nggih wonten ijtihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kulo masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwahi kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya كل حزب بما لديهم فرحون. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dia apa kok Mustafa langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah, dene yakin terus calon bupati kan malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa oleh suatu kota tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno. Nah, sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetep paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ra iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, lah kok iso, tapi zaman ra iso ngusir kok gon maksiat. Tapi mau pindah tok wong tetep maksiat. Lah, sing iso nobatno ulama, ya rada menang meneh maksudnya, ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nanti maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iso bantah-bantahan. Dari si mati syahid saya dulu, karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Dari si melarat, enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial. Jadi saya dulu. Jadi sing sugih, enggak. Orang kaya dermawan itu spesial. Jadi saya dulu. Ulama yang menengah, roh wong telu goblok bantah-bantahan, ulama yang menengah. Bareng menengah, ulama wong jan ulama kan yo meneng, dekne lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan, sing marai iku dekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, "Ya Jibril, beri keputusan sama mereka." Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. "Eh, kere sabar, kowe kok nak kere sabar mlebu swarga, jare sapa?" "Jarene ulama." "Aja disiki guru." Nggih, sepakat berarti satu sepakat. "Eh, sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik, jare sapa?" "Nggih, jare kiai." "Aja disiki gurumu." Berarti dua sepakat. Paham nggih? "Hei, mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede?" "Ya kata Pak Ulama." "Aja disiki gurumu." Tiga orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena tiga orang tahu itu dari apa, ulama. Ya jadi sepakat kan ulamanya dulu. Ya Jibril, kita sepakat. Ulamanya saya gelem. Mas, saya sing mondokno kula niku. Gitu-gitu. Sampai sing melarat itu gerutu, sing sugih menangan mulai dulu kan itu akhirat. Karena ada sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek? Niku Jibril, sing biayai kula niku niku. Akhirnya balik si menang kan sama serbi hukum dunia kan wong sugih menangan. Kayak kalau cerita itu muga-muga ra tenan. Tapi kalau kadung maca ora digetun kula asli maca cerita itu. Karena akhirnya ulamanya kalah kan. Pas padahal tiga orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama es pokoknya mlebu ora, ayo syarat terang. Artinya terus mlebu lah, ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatanya ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat, sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kulo cek eling. Kulo nu gada guru, guru kulo nu kathah. Di antara ini saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 ribu, 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dienggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ora bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi dienggo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta, karena yang beli Cino dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi dienggo maksiat. Tangisan deh. Dibatal oleh bisa. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang masih yang toat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe dhuwit akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misalnya kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodho kula. Kula dijajahi toreko ora tau tak lakoni, Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kira sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisik sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon. Niku cara kula ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting ya ben boten فلا تزكوا أنفسكم, wong ora usah sok suci. Kebenaran. Kebenaran thoriqoh itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun Dolly, gara-gara SK wali kota itu dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fikih zakat itu akrab sama Sutiyoso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fikih zakat. Memang saya ada orang politik juga, nggak orang kaya, tapi saya ikut ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutiyoso memutuskan Kramat Tunggak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah, sing mlebu kan rugen tok kan berarti jalurnya karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalahnya kok ning akhirat ya tetep kalah ya, harus saiki persiapan, paham ya? Ya persiapan bu swarga wae, tapi ora usah nomor apa? Ora ngomong Arab. Jadi kurang contohnya, Kramat Tunggak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutiyoso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi, Yusuf Qaradawi terus punya fikih zakat. Lama-lama fikih zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Baznas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokah trennya fikih. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya mau zakat itu isin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takut kenapa? Tren, Pak, gak isin jadi. Kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Yaitu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari sealim itu. Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda be Inggris. Walau zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak Sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah, gak ya ora pantes. Wong di harus apa? Ahli sunnah. Lah, tapi kadang santri fanatik, oh, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah, kita fanatik repot kan, nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarij itu jadi apa? Khawarij. Jadi saat ini ngaji kita kudu sadar kullu hizbim bima ladaihim farihun. Dan iku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Kalau aku cek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kalau mawon ngakoni nak dene wong alim, nggih alim banget. Tapi wong alim lah iku nak rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kowe eling. Iku salah ya, wong alim rapati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggir ratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Ame nututi dekne, dekne curiga sandale didelekno. Bareng ngono jebule ya wong tatonan nututi kabeh makmum. Lha, aku njaluk sepuro isin. Ora njaluk sepuro tau sultan. Lah, itu repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir ku preman, jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwet tuh lepol dene ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo, repot to ngadepi. Lho lah iya, jangan kira sama tak ceritani. Islam sing isih preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis, jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf? Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan, sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan? Ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi ora usah walik model wong LSM. Berarti ampuh yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus. Terus buat simpul model LSM yo. Ya tapi nak buat simpul yang terbaik tetap yang di masjid yo keliru juga kan, kayak mungkiri fakta. Sebenarnya ya ulama tetap فلا تزكوا أنفسكم. Ora usah sok napa suci, wis biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula mulang-mulang pengen ngenteni mati wis, sesuk mati dhewe. Ora wae mati ora apa? Mati dhewe. Mun kula terusno kita terus eling-eling menapa? كل حزب بما لديهم napa? فرحون. بل قلوبهم balik utawi atine kufar أي الكفار tegese utawi atine wong kafir في غمرة ing dalam kebodohan جهالة tegese kebodohan من هذا saking ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran. ولهم lan tetep keduwe kafir أعمال te ana kelakuan من دون ذلك kang ora kelakuan sing koyok dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran, duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. المذكور kang disebut مؤمنين kedhe pira-pira mukmin. هم kang te kufar لها maring amal وعاملون iku nglakoni kabeh. فيعذبون mongko den siksa sapa kufar عليها ing atase amal ولم حتى itu. Bismillahirrahmanirrahim. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا. وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا. كل حزب بما لديهم فرحون. Mongko padha terpecah-pecah sapa umat. أي الأتباع tegese padha terpecah sapa para pengikut. أمرهم ing dalam urusan babakan agamane atba. أي دينهم tegese babakan agamane atba. بينهم antarane atba'e dhewe زبرا hale pira-pira kelompok atau hale rupa pira-pira kelompok. حال من فاعل تقطعوا. Utawi dawuh زبرا dadi hal sangka fa'il neng lafat تقطعوا. أي أحزابا tegese pira-pira kelompok متخالفين kang beda-beda kabeh. كاليهود kaya dene kelompok Yahudi, kelompok Yahudiyah nggih, والنصارى lan kelompok nggih Nasrani, وغيرهم lan liyane Yahudi lan Nasrani. كل حزب saben-saben kelompok بما lan perkara لديهم kang mungguwe حزب dhewe utawa menurut versine dhewe. عندهم mungguwe versine dhewe من الدين saking babagan agama iku فرحون iku seneng kabeh. مسرورون tegese dianggep seneng sira kabeh. فذرهم mongko ngembarno sira Muhammad, فذر mongko ngembarno sira Muhammad هم ing kufar. أي اترك tegese ngembarno sira Muhammad كفار مكة ing pira-pira kafir wong Mekah في غمرتهم ing dalam kesesatane kafir Mekah. ضلالتهم tegese kesesatane kafir Mekah حتى حين tumeka maring ajale kafir Mekah. أي حين موتهم tegese tumeka maring bates matine kafir Mekah. أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. أيحسبون ana ta padha nyangka, padha ngeklaim sapa kafir Mekah أنما نمد. Anging pestine dawakno ingsun to ngekeki longgar ingsun هم ing kafir Mekah به kelawan ما نعطيهم tegese maring ingsun ing wong kakeh من مال sanging dunya وبنين lan anak kabeh في الدنيا ing dalam dunya. Mereka ketika tak kei donya apa nyangka نسارع iku gawe akeh ingsun, gawe kesusu ingsun, manane gawe نعجل tegese ngesusono ingsun. لهم maring wong akeh في الخيرات ing dalam kaapian لا ora بل لا يشعرون balik ora ngerti sapa wong akeh. أن ذلك sak temene كثرة الأموال iku استدراج iku mau ujian utawa nglulu لهم keduwe kafir Mekah. Mun niku bakasane tiyang elek, niki mulai bakas tiyang apik. إن الذين sak temene wong akeh هم kang utawi الذين من خشية ربهم krana saking wedine nang pangerane الذين. خوفهم tegese pangerane wedine wong akeh منه saking Allah, مشفقون iku kuwatir kabeh. خائفون tegese kuwatir kabeh من عذابه saking terjadine siksa Allah. والذين lan akeh هم kang utawi الذين بآيات ربهم kan ayat-ayat pangerane Allah. Mane أي القرآن tegese Quran يؤمنون iku padha iman sapa. والذين lan utawi wong akeh هم kang utawi الذين بربهم kan pangerane الذين iku لا يشركون iku ora padha musyrikna sapa الذين. معه sertane Allah غيره ing liyane Allah, tidak pernah mensekutukan Allah dengan yang lainnya. والذين lan wong akeh يؤتون kang padha ngamal sapa الذين, يؤتون tegese paparing sapa الذين ما ing apa wae آتوا kang padha paring sapa الذين. Atau tegese padha paring sapa ladina minas shadaqati saking sedekah wal a'mal lan pira-pira ngamal as-sholihati kang soleh. La wa qulubuhum hale utawi atine ladina iku wajilatun wedi banget, khaifatun tegese wedi banget alla tuqbala ento ora den tampa apa sedekah minhum saking wong akeh. Wong apik sering ngamal tapi punya ketakutan jangan-jangan gak ditompo saking wedine ning Pangeran annahum. Terus di perasaan sak temene wong akeh yuqaddaru den kira-kira ana qabla sedurunge annahum pola lamul jarri lam jar li annahum ila rabbihim maring Pangerane wong akeh rajiun aku bali kabeh. Ulaika te mengkon-mengkon kabeh yusari'una iku cecepetan kabeh, gegancangan kabeh fil khairati ing dalam pira-pira kaapian. Wa hum te kabeh laha maring khairat iku sabiquna iku nyalip kabeh. Maksude wis ditulis dhisik kabeh. Wong-wong iku nglakoni keapian dan ya pancen catetane dhisik-dhisik wis dadi wong apik fi ilmillahi ta'ala ing dalem ilmune Allah Ta'ala. Wa hum halite ladina laha maring hasanat to khairat iku sabiquna wis dadi wong dhisik kabeh fi ilmillahi ta'ala ing dalem ilmune Allah Ta'ala. Wala nukallifu lan ora merdi-merdi ing nafsan ing awa-awaan illa wus'aha kecuali ing kemampuane nafsan taqataha tegese kemampuane nafsan. Faman mongko te sapane wong lam yastathi' ora kuasa sapa man yusolli anda salat sapa man qaiman hale salat sapa man jalisan hale lungguh. Wa man te sapane wong lam yastathi' ora kuasa sapa man ayyashuma ento poso sapa man falyakul mongko mangan sapa man. Waladaina lan iku ana ing sanding ingsun ing ana sanding ingsun kitabun te kitab yantiqu kang ngendikan apa kitab bil haqqi lan hak. Bima lan perkara amilat kang lakoni apa nafsun hu ing ma. Wa wa kitab Lauhul Mahfuz iku lauh sing dijogo, Lauhul Mahfuz. Catatan sing terjaga. Tustaru kang den tulis di dalam mahfuz apa amal pira-pira ngamal. Wa hum utawi kabeh nufus an alamilatu kang nglakoni ngamal napa mawon iku la yudzlamuna ra den aniaya sapa nufus. Syai'an babar pisan minha saking amal. Fala yunqasu mongko ora den kurangi apa min tsawabi amalil khairat saking pira-pira ganjaran ngamal apik wala yuzadu lan ora den tambahno apa fisayat ing dalam ngamal elek. Mun kula terangno nggih, sing niki ayat ini populer sekali, istilahnya napa, kullu hizbim bima ladaihim napa farihun. Di tiap kelompok, nggih kelompok napa mawon, baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam, maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri, mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan ya, pasti ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi nopo lah sing nggih macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kulo namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi. Yahudi niku istilah niku kalih. Kalau sedang baik atau dianggap baik, ini istilah teng Quran dong, ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik, niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub, Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak, nggih. Yakub niku duwe bapak jenenge sinten? Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim, berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub niku gadah anak kathah. Suwen namung Yusuf bin Bunyamin. Yusuf bin Bunyamin gadah dulur liab kathah termasuk Yahuda, termasuk sinten? Yahuda. Sing akhirnya drengki Nabi Yusuf terus gadah rekodaya ken membuang. Yahuda nu tiyang sae, tiyang soleh. Pada akhirnya dia jadi nabi. Terus dulur-dulure Nabi Yusuf nu usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul, ojo dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Lan Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbah iki wedi napa? Dosa. La taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Cek duwe sakake yaltaqithu ba'dus sayyarah. Ya aja dipateni, dibuak wae ning gone sumur, tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ora ana sing apa? Nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ora ana sing nemu, padha karo napa mate? Mate. Nah, ini penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau, ada buku liberal. Dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual muslim, yang mengatakan semua agama itu sama, gara-gara dia salah dalam memaknai ayat innalladzina amanu. والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن منهم بالله واليوم الآخر فلهم napa أجرهم عند ربهم. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia kan ada kesejajaran, ada kesetaraan yang iman, yang ya Yang harus dicatat adalah tidak boleh menggunakan rumah ibadah, ya kan, politik. Untuk mengajak orang memilih salah satu calon. Itu misalkan itu ada, kita, ada ajakan gitu. itu Ada خط ajakan. أحمر, kita sebut itu garis merah. Sebelum kita pahami juga definisi daripada politik identitas itu apa. Ya kan? Politik identitas adalah yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik, ya surga kamane لا خوف عليهم ولا هم apa? Sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam, masuk nopo? Surga. Kulo niku nganti mati nggih, kulo niku akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbok niki rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tentu ini nama marga. Nama apa? Marga. Di tiang sinten mawon, cek tiang Palestina, cek Libanon, cek tiang Mekah, Medina, angger turunannya Yahuda gitu disebut napa? Yahudi. Paham ya, disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi, wong mbah Yahudi. Nah, di ayat والذين هادوا itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti elek, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Kalau baleni malih ya, mau dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah, yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem. Terus digo maknani Quran sing turun luwih dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat boten? Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran, iblis itu malaikat ora? Malaikat. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس. Mun, berarti saiki istilah Quran itu iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman musola, zaman masjid, wah, angger kiai, angger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ra tau bantah Pangeran, ra tau nyulayani Pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dia ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Paham malaikat? Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gawe gampangno. Semoga nek jenenge malaikat ra tau bantah, ra tau mikir. Pokoknya harus dikongkon langsung nurut. Padahal wau malaikat mikir ya bolak-balik. Drengki nggih bolak-balik. Lah, kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang pirang-pirang. Nah, Israel itu jeneng tiyang riyin. Mulane angger wong apik يا بني إسرائيل, terus akhir ayat وأني فضلتكم على العالمين. Iki Israel sing apik, sing iman. Rungokno tenan. Ini nak sekali sampean salah ini fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel, yaitu sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman, siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing وأني فضلتكم على العالمين. Paham ya? Lah, anak Israel negara yang datang kemudian terus buat analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunia. Mergo ayate لا تفسدون في الأرض ya nak tepane ku elek, lah nak tepakan ayat يا بني إسرائيل sak terusnya وأني فضلتكم. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya, pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran يا بني إسرائيل niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Niku من أولاد Ya'qub. Sampeyan delok teng Jalalain, teng tafsir mana saja. يا بني إسرائيل أي أولاد يعقوب. Dan itu untuk mengkhitobi turunannya Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara, Naison tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israel sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih. Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara ber-KTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kula tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing di dalam Quran. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين. Itu karena marga. Nah, sama tangklet, lah nak Nasoro, Gus. والنصارى di ayat itu artinya Nasoro sangka kata Nusronu Isa. Wong Arab nak darani nulung Nasoro. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare Nasoro. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut Nasoro. Lah nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah Nasoro sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasoro sing ora trinitas. Nasoro sing mboten Kristen Katolik Protestan sakniki mboten, Nasoro sing mboten apa? Trinitas. Nasoro sing nate nulung Nabi Isa. Lah iku sing dimaksud ayat tengah akhir juz 6 لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Tapi ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu Muhammad, yaitu orang-orang الذين قالوا إنا نصارى, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia, Nasoro yang nulungi Isa. Lah nak Nasrani sing Trinitas iku Nasoro sing disebut لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Kowe ngeluh ta ora? Ya ngeluh. Tapi apa ngeluh timbang salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngeluh kan sebenarnya orang nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Nah. Wong kula berkali-kali ditanya sama Ki Gus, kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran. إن الذين آمنوا والذين. Lah cara jenengan sepundi? Lah kula hafal Quran takok jenengan. Ini maksudnya ku piye? Lah itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing dilem Quran niku Nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata Nasrun, Nasir, Nasara. Lha iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6. Nggih, sing dimaksud Nasara ning akhir apa? Juz 6. Ini ku أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Nah, kalau sampean tanya, penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan disebut penamaan istilahi. Nggih, penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun بلسان عربي مبين. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Ya, atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem, biasa, ora kudu kafir ora Islam, mboten. Tiang petani كفر يكفر كفرا, iya, tiang barang nak ditutupi iku jenenge napa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap كافر النعمة, كفران النعمة. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir, kufar. Mulane ning gone Quran ana istilah sebut ini sing مثل الحياة الدنيا niku كزرع إنما الحياة الدنيا لعب وتفاخر وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل زرع أعجب الكفار نباته, nggih, كمثل زرع أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. Contone donya iku koyok tanduran sing أعجب الكفار, sing gawokno petani. Jadi kafir itu mriki mboten kok tiyang kafir non muslim, wong karuan ayat أعجب الكفار. نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. Nah, ini kulo cerita, ini penting sekali. Mau sampai ngandel kulo, nak kepengen takor Pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya podo guse takok. Misalnya Gus takok Gus kan isin, jadi takok Gus podo Gus. Nah, takok Gus alim, takok Gus bodoh podo isine, jadi takok ini. Kalau sering diskusi Gus podo alimannya, dia Gus alim biasa maca Bukhari. Kalau lagi biasa maca Bukhari setengah apal malah, jadi podo alime takok. Dia tanyanya gini, bukan ini penting sekali. Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoi. Kalau dia orang alim, podo wong alime itu ya biasa, tidak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam tuh seru. Maknanya orang Islam. Maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama muslim. Wah, nantang kula aja sakniki, jemben teng ora pasar bener dia. Lan nantang menisan ngarepe Pangeran, dadi jelas mahkamahe napa? Jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunia iku salah jujur jare tim tertentu, tapi nak cara Pangeran mesti napa jujur. Kalau beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir buatan? Tidak mungkin kan, karena dia nabi. Ketika dapat nikmat, Nabi Sulaiman bilang apa? هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. Iki nikmate Pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku أأشكر iso wae aku syukur, أم أكفر utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam, mboten, syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur, لئن شكرتم لأزيدنكم. Musuhe napa? ولئن كفرتم. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten, jawab mawon ben sampean ora kena sindrom disebut kafir. Mboten, kafir seru ta biasa? Biasa lah. Dadi biasa mau dijawab, niki ngaji kok. Ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم. Dawuh Nabi Sulaiman ليبلوني أأشكر أم أكفر. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling gak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau لئن شكرتم ora hafal bangkune. Ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu kalau ngendikan misalnya dosa yang disepakati nggak mengeluarkan orang dari Islam, Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di haji wada itu terkenal sekali. لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis لا ترجعوا بعدي كفارا napa? Kufar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaroh. Mulane tiyang nak bar dosa, oh disebut napa? Kafaroh. Disebut napa? Kafaroh. Nah, zaman Nabi Sugeng dia nanti dibantah. Nabi cek Sugeng nanti dibantah be sahabat. Saya ini mlaku-mlaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. لماذا يا رسول الله? Dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo, ora apa-apa darani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek sugeng. فإني أريتكن أكثر أهل النار. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim فقالت امرأة جزلة. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. لما رأيتكن من ناقصات عقل ودين. Mergo akalem ya ora sempurna, agama ora sempurna. Jadi dawuhe suami itu aja mikir, nah akal kula ora sempurna aja gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan betul-betul kurangi kula napa ya? Ya Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong soleh, nak poso ora poso terus. Nak salat, salat terus. Nak wong wedok kepengin salat nak haid ora iso salat. Poso kepengin poso nak haid ora poso. Akhirnya wong itu sadar. Dia wong kepengin apik poso nek kadung haid ora iso poso. Nak poso jek ana apike mergo kon nyaur. Lah nak salat. Lah nek khatam 15 dino berarti saulan agak salat. Separuh kan? Keyakinane wong kene nak wong wedok kodok salat haid dikodok itu ora? Mboten kan? Berarti kan total kan? Kenapa poso nabi itu diqodhoi kan lumayan, paham ya? Nah, sholat. Berarti misalnya kok ini wong lanang sholat sawulan penuh, wong wedok separuh, nah haide 15 dino, lah nah haide 6 dino, ya 6 dino kan. Nah, elek paling nemen jare Nabi, ويكفرن العشير، ويكفرن. Kowe tukang ngakoni kafir. Terus mereka tanya, أيكفرن بالله يا رسول الله, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. يكفرن العشير. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngandani wong lanang-lanang. Contohnya ngene, Cung, إن أحسنت إليها الدهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك حسنا قط. Wong wedok mbok apiki setahun kecewa pisan. Wong ora ono apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayo ora تقبل الله منا. Iku wayo barang halal ya تقبل الله, apa meneh selingkuh, tambah تقبل الله. Tapi kadang wedok lucu loh. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayo. Makanya saya sering dibantah orang kota. Teorinya kiai itu salah, Pak. Kalau di kota selingkuh itu tidak apa-apa. Karena nggak permanen. Yang bahaya itu wayo. Karena apa? Permanen. Wah, aku yo kaget. Wah, aku kiai malah eling nongol. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu rapat emosi. Kan musiman. Ya, paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayo kan permanen, itu bahaya. Padahal cara kiai kan bahaya selingkuh timbang wayo. Wong cara kiai wayo sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo menakutkan. Ya jare ana kelompok nak sing lanang wayo dikai hadiah kuwi mau ebo-ebo tetep dikeranyam dan ceritanya. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lugat itu tidak seru-seru amat. Dia tidak seru-seru. Saat Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir ngendikan أأشكر أم أكفر, atau yang paling populer gini لئن شكرتم لأزيدنكم. Bandingane ولئن كفرتم. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya لئن كفرتم be ولئن آمنتم, tapi لئن شكرتم be ولئن كفرتم. Lah, ini perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir خروج عن الملة, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Jadi الكفر الأعظم, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul باب كفر دون كفر. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya باب كفر دون كفر. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya, kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngendikan اثنتان في الناس هما كفر. Dua dosa ini kalau kamu melakukan kamu menjadi kafir. الطعن في النسب والنياحة على الميت. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, والنياحة على الميت, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti saat dunia kafir kabeh, angger sing lanang mati bengok-bengok, ono pacare mati bengok-bengok, ora kafir kabeh. Jadi paham ya? Lah, ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang Trinitas. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lah, iku sing dimaksud ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Mulane sampean saya kira janggal ya, zaman sampean cilik nang ngaji ya diwarai. Kanjeng Nabi jek umur 12 tahun dijak ning Syam mbek Abu Thalib, ketemu Rohib Buhaira. Rohib iku pendeta, terus dikon mulih mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir Trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa.